sarta para rawuh ingkang tuhu kinurmatan. Salajengipun semonggo kula aturaken tansah mujukaken puja puji wonten ngarsaning pangeran kanthi puja puji putyastuti. Kadis yektilasanipun kula mewah panjenengan saged kempal manunggal ing sasana pawuwahan ing wanci menika saperlu suka pasesen sarta paring puji donga pangestu. Angestrini lumampahing adicara panggih pengantin Ahayu Nulivia Kurnia Hafizah kaliyan Abagus Rizky Budi Pratama. Para rawuh ingkang winantuke kawiryan, kula minangka pambiwara kepareng kamudi dawuhipun ingkang hamumug hati nuninggi Bapak Untung Kuswara kinin ngaturaken menggah ratamaning titilak ndongkap adicara salajengipun ing upacara panggih pengantin kanthi gagrag ing Yogyakarta Hadiningrat saking Rubeda lan Sambikala keparenga upacara tumuli badhe kula adhani minangka pambuka kula ngaturaken sesanti pamiring warana kinarya sarana hamayu ayuning sasama. Upacara panggih pengantin dengan adat Yogyakarta Hadiningrat. Upacara ini mengacu kepada paugeran, peranatan dan lampah-lampah. Upacara panggih pengantin yang dilangsungkan di dalam Keraton Kasultanan Yogyakarta Hadiningrat. Walaupun tentu ada perbedaan upacara panggih pengantin yang dilangsungkan di dalam keraton maupun upacara panggih pengantin yang dilangsungkan di luar keraton. Oleh karena itu, kami mohon dengan segala hormat kepada Bapak dan Ibu untuk tetap membantu bersama kami menyaksikan prosesi adiluhur warisan budaya yang penuh dengan makna, petuah, doa, dan harapan yang akan memberikan nilai, filosofi, dan ajaran budi pekerti serta perilaku dalam kehidupan berumah tangga kedua mempelai berbahagia. Tentunya syarat dengan nuansa adat Jawa. Izinkan kami pandu upacara panggih pengantin ini dengan narasi berbahasa Jawa. Bijil saking tepas wangi kang pinindo sang Praweswarinata Ahayu Nulivia Kurnia Hafizah ingkang kekanthi dening rombolan ibu tumuju ing sak caketing sasana kirajang arsa samangka tindakaken upacara panggih pengantin gerak-gerak ayo Jakarta Hadiningrat. Semanulun di pengantin kakung Abagus Rizky Budi Pratama Usprapto wonten riwaraning sasana bahagia. Meski kami dening para sesepuh iki sepuh
Yogyakarta Hadiningrat Ahayu Lulivia Kurnia Hafijah kalian Bagus Rizky Budi Pratama tumuni badhe kapurwakan para-para ingkang sampun kapiji pratitisaken upacara panggih pengantin kasuwun sawega ing ati satata ing diri. Panggihing pengantin tumuli kapurwakan kanthi pasrah pisan sanggan pamethung ya sanggan panebus pasrah pisan sanggan kinurmatan lancaran ditri laras pelok patet barang pisang sanggan kang mangarsi srana panggihing pangantian renake dadi gedang rojo kegadangan mogya mangke raharjo pinayungan ya aku mugya mangke bagya mulya katuraken dening juru ampil pisang sanggan Bapak Darino Dalasan Ibu dinanti dening Ibu Sutinah Pratondo bilih Sri Tepanten Putri Ahayu Lulivia Kurnia Hafijah wis samapta sumadya kabanyahaken dumateng kang kakung Bagus Rizky Budi Pratama panggiring pengantin
kapurwakan tindak nyopini sepuh ingkang ngasta kembar mayang Ibu Lukman talasan Ibu Swasana kembar mayang kang awujud wit kalpataru asekar dewandaru wijayadaru kayune purwa sejati godhong kang kinirya rumembe asirap embun lan udan pangira kiblat papat woh surya lan tengsu oyote bayu bajra kembar mayang kang minangka pratandha bilih ingkang kawisuda daud tasih ajejer genya lan jejaka ugi minangka kegambaran gesang kamulyan sampurnaning gesang ingkang arsa ginayuh dening Sri Temanten kekalih miyos kang kembar mayang Melayu bagya Sri Temanten kakung minangka pratandha sarana nyadong sih payomane Gusti ingkang Maha Agung dinebeda saking tolang sari ilang sarang sawan samarga marga kembar mayang sinepuaken ing anggane Temanten kakung mugya manggih ayu ayu rahayu awise Gusti ingkang Maha Ayu saya cedak, saya caket tempuing pandu catur netra Sri Temanten babat daya pangaribawa ingkang langkung adhara sajroning nala datang saranta astagya tumlawi ambalan datar dadi balang binalang tumama jatining lesan tumama jatining katresnan lamun tahu seperti kelahiran hati satemah gini pun bangun beraya tembe tansah manggih ayo ayo atur runtut reruntungan saking alam donya ngantos dumugi tinglahan sekar triwarna sekarya kembang kang bondo aro mugi Sri Temanten ing tembe sembodo dadi kembang bebrayaku rumangsa asmane keluarga kembang kembang sekar triwarna ing bokor kencana mawar melati mewah kangke dinawan tepung manis sing kakiji saking kedale mati kami nama pambutani karya tomo kang tansah kumantil kekantil ing padone netra kajumeneng pratandha Sri Kakung ngarsa ngangkat derajatipun wanita satraju derajatipun priya Ibu Juru Subaka Tumuring Astoponan Atiga minangka panebuse kepacara wiji dadi
ponakan tiga kapetelaken ing parapane Sri Temanten kekalih tumuli dinanting ing Bantara temah pecah padha sanalika kita melaksanakan sejarah. Kinaryo nyengadong sing Gusti Kang Maha Agung mugya kinabena saking bebaya nirbaya nirwikara
Mugya tinebihna saking sedaya bodho rencana temah ayo ayem tentrem salami-laminya. Kiraping temanten tumuju sasana pinajang sang suba manggala samapta. Kira temanten Gagrak Kayuk Jakarta Hadiningrat Kinurmatan Labdang Hati Podosip Siaga Yeta Lumaksana Kira Lumaksana tumuju ing sasana pinajang ya sasana mulya Sri temanten kekalih sang sasana kang kebak kaendahan maneka warna sesekaran kinarya gegambaran gesang kamulyan kang ngarsa ginayut dening Sri temanten kekalih ingkang tansah tuturi dhateng tindaknya Sri temanten ingkang Rama lan Ibu Bapak Untung Kuswara dalasan Ibu Sutina kaliyan Bapak Mulyanto dalasan Ibu Yanti Pertiwi kang datang awal anggenipun Adi Busana implah-implah pindha duduhe soto yami Ahayu Lulivia Kurnia Hafidjah dasar wanudya kang tuhu suwi-suwi warna sarira lenjer kuning netra kocak liam lindri palarapane nyawa cendani sinungging pemae sawarna tresna saya awi ibu kasulisaning pengantin putri pengantin kaku Abagus Rizky Budi Pratama dasar trio kang bagus Pasuryani Sembodo Dendeng Piadege Katun Agung Prabu Dewa Prabowo
Moni pengantin kakung Abagus Rizky Budi Pratama Anganti Kang Harwo Kinasih tansah gegandhengan asta abebasan renggah gula kumudyur pulut manjing ing sasana pinajang yen Cinandra Lamoto Cinandra kadya sanata minggah ing Siti Binatura Wisunggan kang tinuju tindak nyosri temanten kekalih ing sasana pinajang sang suba manggala arsa paring palaburan Jawa Suningo bilih pakaryan sampun katindakaken kanthi permati palaburan paripurna keparenga lenggah Sri temanten kekalih ing dapar wisuda ing wekdal menika Bapak Untung Kuswara dalasan Ibu Sutinah kagungan hati ingkang sepisan mantuk Atmaja putri ingkang kapisan inggih Ahayu Yulia Kurnia Hafizah badhe katindakaken upacara bumbang kawah minangka pratandha mantu sepisan
ingkang putra temanten kekalih murid inyong bangun bebudayan ing tembe tansah manggih ayo ayo atur reruntungan dadosaken keluarga kang utama saged nuturi kemudahaning para sepuh. Paringipun budaya dening penganten kakung dhumateng ingkang garwa kaya lair awujud dana boga wastra sandang pangan lan papan kaya batos awujud rasa tresna asih lan tentreming galih arta receh belas jene mugia Sri temanten ing tembe gesangipun tansah kacekapan dana boga wewawastra sandang pangan lan papan kacang kawak delik kawak sing adoh dadya cedhak sing cedhak dadya sanak mugia gesanipun Sri temanten ing tembe tansah sinuyudan dening sanang kandhang tangga tepalih mitra pitepangan tinampi dhateng wonten ingkang cicir dening Ahayu Lulimia Kurnia Habisa peparingipun ingkang dharma Abagus Rizki Budi Pratama Pratama milik Jengvia ing tembe arsa dados jejering garwa ingkang setya tubuh dhateng kakungipun semuanya kebantan ingkang ibu Sukinah tanda gerti jejaring mutu ibatan ingkang ibu ingkang bus sekitar kewataran yang temuku ingkang yo swarga ing sahadap pepahane ingkang ibu surga di bawah telapak kaki ibu. Ingkang winastan upacara dahar 5 ya wonten ingkang mastani dahar walimah bila leres anggenipun dahar wonten ing walimah terus wujud sekul punar jangkem saklawuhipun lemrah lawuh ati antep pindang mantep kinepel kepel bujana cacah 3 dening Mas Rizki wujud golong giling praton dani golong giling sedya Sri temanten kekalih lamun tawus manunggal cipta rasa lan karsani arsa sesarengan gesang tembayatan ngembang ruwet wonten kulit agayuh gesang kautama sesarengan orang wong kang den tresnani pasemone dahar 5 putri andhahan kalimayipun kakung 5 yo kalimah ateges jejaring putri jejaring garwa arsa dahar kalimahipun ingkang kakung dahar pangandikan lan perintahipun ingkang kakung ingkang minangka pangarsa Balewisma imame keluarga
ingkang tansah teteken dumateng pokoknya kautama. Apa yang diluhur baladesan syariat agami suci ingkang rengasuk dening Sri Temanten kekalih. Kapungkasi nunjuk kertawaning ingkang meneng. Samubarang lir ing tembe katindakaken kanthi wening penggalih menepi kalbu satemah bisa jumbuh kang ginayuh sembada kang sedya rahayu kang tinuju. Sri Temanten tansah anggung ginunggung ing pepoyangan kautama. Arsa sowan wonten ngarsaning rombongan nyuwun tambahing donga lan pangestu. Ingkang sampun kepareng kula wentah wiwit timur kantos dumugi akhir dewasa. Cinapun agemening Snela utawi Slok, Litoro agemening Dowung utawi Keris. Silakan kepada Bapak Dalino melepas keris pengantin terlebih dahulu.
pangajap pengantin saged mujudaken keluarga ingkang manggih katentreman rezeki ingkang tansah nyemili sakinah mawaddah warahmah. Sanjane para rawuh kagem Sumawura Putri pengatan laksitani dadi putra pageh pengantin kanthi gagrag kayu Jakarta hadi ningrat. Kula sakadang saestu kata kekirangan saha kelepatan ingkang boten saged andamel supaya